Cara nggawe kopi pait cap Liyong Bulan. Bahan sing dibutuhake: sak sachet utawa luwih kurang sak sendok makan bubuk kopi ireng cap Liyong Bulan. Pestekno tanpa gula. Yen migunakake sachet, takeren dhewe yen migunakake kemasan bubuk. Luwih kurang 100 tekan 150 ml banyu umub. Iki penting, nggunakake banyu sing bener-bener umub, dudu saka dispenser utawa termos, supaya aroma wangi kopi mambu maksimal. Sak cangkir atau gelas. Carane: 1. Tuang kopi. Lebokno sak sachet bubuk kopi ireng cap Liyong Bulan utawa luwih kurang sak sendok makan mlebu cangkir panjenengan. 2. Panasno banyune. Priksanen manawa banune wis umub. 3. Seduh kopi. Sokno banyu umub kira-kira 100 tekan 150 ml ning cangkir sing wis sumadya lan ana isine bubuk kopi. Usahakno takeran banyu panas ora nganti kebak luber. Kira-kira setengah utawa 2/3 cangkir. 4. Dinengke. Aja langsung diudak. Dinengke sajrone luwih kurang sak menit supaya bubuk kopi bener-bener larut. Jarene, cara iki bakal nggawe aroma khas kopi Liyong Bulan luwih mantep. 5. Udaken alon-alon secara merata nganti katon bulir-bulir putih ning permukaan. 6. Sajikan. Biarkan ampas kopi sedikit turun. Lan kopi hitam pahit tanpa gula ning krasa legi siap dinikmati. Sugeng ngunjuk kopi Liyong Bulan khas Bogor panjenengan.